Jagut putune anak lembah kita mbah putune Mas blereng. Dijak nanti. Lagi jam 8 pemirsa wis. Oh enak jam 8. Cuacanya cerah. nah assalamualaikum lemisa iki lho lagi adem iki lho lemisa lagi adem Dik Lia utune sing jabut sing ayu ewe lagi adem iki lho wis uga ais yo Dek wingi niku Mbak Lek Dek iya di niku disamunisasi dah yo dinge melok bae si gendengno telu saya tulu barang tulu disalehno Saya kagetan. saiki Tahu apa di. saiki wis nganu kok lho lah wong putune wong kendel kok wedi ya ora no nek ning sekolahan kok nek wedi lak yo dibuli ambek kanca-kancane engko malah kaya sing tuku rujak lek gowan anakku ning sekolahan dinggo kalahan lek anakku wedingan ya diwarai galak no ngono nek dibuli ae engko akhire mentale lak yo cilik mental dari seorang pemimpin itu pemberani ngono seperti yo Pak eman dewe utune sing ayu kaya apa nduk kaya bae lah iki kung turu blas. Wis. Berapa hari tidak mandi? Lagi sehari, Mbak. Ambune ya wangi ae wong bocah cilik. Nek wong tuwek ngono gak adus 2 hak sedina. Wah, nyemplung kali urange mati kabeh. Mas blereng. Mripate nah. Wah, masak apa kalau baik. Nah, umpen gede mbak. Baik tenengane mata opo. Aku senengane masak bekecot di kelolodeh. Apa rasane kuwi? Dicampur lompong ilere aja diguak. Segane jagung sing buket tek dipangan ora usah nganggo sendok ditempet telenyer wah lah piye mbah kok yo makan iler labies wah Seklet ya. aku tengok ulah waduh yo mungkin ini koe saya lah yo rong dino saya lah manipulasiku yo sesasi pisan sekali manipulasi disuntik ping pindho kok yo tetep nganu le rong dino lagi mari nek ning anu nek ning nganu ki dimanipulasi bayi ngene iki pirang sasi Sasi pisan. dadi ini Iya padha iki antiku cuman iki ape telu. lah disuntik loro Yo tarah DPT ambek oh DPR sitoke. Oh lali aku. oh DPT ambek DPR mbak jalukane maku mbak oh iya maku lu saya tak kenalke karo mbak dino iki ora enek udan terus paline piye oh cintanya paline mbak yo engko yo semaput no aja apa yen apa wis kena digiling oh cintanya wah iki kok mbak kok ganteng men nak ngono yo ganteng no turunan dari
nganu kok Rano Rani. Sopo? Rano Karno. Rano Rani. Rujak baik. Rujaknya hari ini Dek Lia mau dagang rujak sama Mbak. Ini tak lomosikno untuk lemisa ya. Dari rujak Mbak saat ini yang dibawa yang dibawa oleh Yang Kakung. Yang Kakung sing tau viral karo Adi Bing Slamet kae sapa? Dukun kan. Subur. Nih, iku olah Yang Kakung ini lagi enek spiral lagi berita di daerah Jawa Tengah ini, terutama di daerah Pati. Ada seorang ustadz itu nyabuli santrinya sampai 50 santri enek sing meteng pring. Waduh, cilaka ngono kuwi. Jadinya untuk mendidik anak masuk di dalam yang namanya pendidikan agama mungkin mondok, hati-hati. Tidak semua pondok itu terus menjamin akan menjadi pinter gak deh. Petok karo sing ustad ngono kuwi ora lara kabeh, kecuali ustadze aku ngono. Ya. Oke, kali ini iya Mbah, ada semangka kuning. Lemesa semangka kuning. Enak opo ki kok? Semangka kuning. Vitaminnya apa? Dilihat untuk semangka kuning. Semangka kuning ini biasanya adalah mengandung zat yaitu untuk memperbarui zat getah bening yang bisa antibiotik dalam tubuh. Aduh. Wah, wis gak tak lomosekno ki lak. Nangis. Gendingno. Tak gendingno ngan wae. Tak gendingno apa ya? Senengane kutut manggung, palaran. Ding tung tak dinglang. Ding. Ding. Rore rong tak gentung. Rore rong. Nangis guys ya. Wah. Ding kutut manggung sing halus ae. Wancine wes lingser wangi suarane bae kaya dalang Oskadon, oh ye. Perkutute arso muni neng kurang toto kuwi babu mana sati blang tak nih agak seneng iki neng keringan hanya nyenyungan hati kelar ketekung kelar ketekung utute manggung monggo
monggo monggo monggo monggo alah monggo mas monggo mikanya nokan keheto turun apa ngicing balik Iya balik. Pramitra kang minulya Ya ibu ya. oh apa nganu pe ngicing oh iya kita ngicing pinara kang se Ketok wajah. gak apa-apa keto nangis sore ya laya masku tut manggung jaluk ngombe ayo gandes luas sak solahe bolak balik sarapan maneh lah niki nembe jam sak menten iki wah lha kok peteng koyo ngene wah pelanggaran HAM iki sak nyuting oh wah niki nggih Mbah Guang badhe tindak wonten ing margi badhe ngupaya pados pangupad jiwa. Kane ing manah panjenengan sami ingkang kula antu-antu dugi dumateng ngersanipun Kakang Priyo Agung Binakara sakmenika. Sepindah kula kepengin panjenengan sami anukoni rujake Priyo Agung Binakara. Kaping kalihipun menawi panjenengan gadah tek mboten gadah nggih mboten napa-napa. Sejo utawi uni utawi patrap luhuring saking jalma tanah Jawi menawi putu sanak sedulur ingkang nembe ngayahi ingkang kawastan anggih menika nyidami toni kamangka ingkang kawastanan mitoni sakmenika niku adat piadate saking tanah leluhur uri-uri kabudayan Jawi. Kamangka panjenengan saged nyeluk Kang Raka Gusti Kanjeng Agung Bagus Panembahan Dimas Seto Arya Guangruja saged anglayani napa ingkang dados sejaning para sedulur reginipun pinten Mbah Guang lha kuwi regane kuwi gampil kemawon panjenengan menawi kepanggih kalih kula panjenengan kula aturi regi ingkang kepranan wonten ing manah menawi panjenengan badhe ngersakake sategok sakmeniki akeh udakara sakmenika yatra ingkang panjenengan
akluarake kangge mituhu inggih menika mboten larang-larang mawon sami niki niku gangsal 100.000 bathi melek lho dodol kok ora lek bathi. Nggih. Iki nggih. Pawarta ingkang kawula aturake dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi panjenengan mboten supe. Yen kepanggih kalih kula melih kula Priya Agung Dimas Sesile Kanjeng. Walah ora iso basa krama ngono ya melok-melok. Wah, niki lho. Nggih, pun niki. Kula badhe tindak wonten ing margi. Mangke menawi panjenengan ing margi kepanggih kalih kula Priya Agung Binagara sakmenika nggih. Sepindah panjenengan boten kepareng anyuwun napa ingkang kula beto wonten ing pinggir margi. Nek tak kekekno aku ya bongkor antuk duwi. Oh niki. Donga dinonga dumateng para lenggah pamirsa ingkang sakmenika mituhu wonten agami ingkang saged ambeta panjenengan luhuring jalma urip wonten ing alam donya. Alam akhirat. Bingung toh kowe to. Nek aku kanggo basa dirik-dirik bingung lah wong aku dhewe ya bingung kok. Lah wong mantan ketoprak kok kula. Saniki mboten ketoprak kula. Dugi pundi anggen kawula matur dumateng panjenengan niku kula supeh. Wong manis garwane kakang tak eman garwaku sing ayu-ayu dhewe. Yayi napa kang gawe runtuke atimu kok tansah tawang-tawang tangis wonten ngersaning po Kakang Yayi. Wah niki ketoprak kula niku dapuan ketoprak dhisik niku lho. Ora ketoprak niku rek dadi ngoten iki lho, dadi bambangan nek jaman semono kula iki carane bambangan. Bambangan niku rol. Wong kula niku tempun ngagem busana keprajan nggih. Panjenengan niku aningali guwang rujak saking ketebihan niku anu panjenengan niku lingsem ing penggalih. Lali ganteng aku kok. Sekian dulu nggih. Katur kawula dumateng panjenengan sami mugi anggenipun panjenengan sami pikantuk berkahing pangeran ingkang maha agung. Napa ingkang sampean kepengin wonten ing alam bebrahan saged kaleksanan nggih dan lan ingkang kapungkasan sehat wal afiat mituhu marang agami Islam ingkang luhung. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki masuk ning kanal YouTube anak wedok le niki lho wonge nganu ngising niku putune. Mugi-mugi laris.